Oke, siap. Spesial Sambung Galing Saratan Madiun Jawa Timur Indonesia. Topik multimedia bos Rodam audio. Mikir no isi hati apa tenan no tresno iki dadi siji. Mantep panggonku mikir ra ono sithik kuwatir tresno iki bakal apik keukir. Yakin yakin no yakin aku tenanan sumpah janji lukune tes tenan sumpah aku repurane jenamane ngene Spesial bos Topik multimedia Rodam audio. Sambung Galing Saratan Madiun Jawa Timur ya bos. Side bergoyang Matur suwun. Terima kasih bos sayang. Matur suwun. Oke, terima kasih. Gusti pun rampungi. Ngene lho. Sambung Galing. Laskar Baru Klinik bos. Sepurane ya mas, sen anane
Terima kasih kepada semuanya. Untuk yang terakhir kepada